Mreneo ndak ewangi. Pangklimbang 5 menit dina Rebo tanggal 10 Desember tahun 2020. Kapethik saka Injil Matius bab 11 ayat 28 tekan ayat 30. Mreneo ndak ewangi. Pakone Pak Sarjo marang Tarno anake kang isih iwut nata-nata gawane ana boncengan sepedane. Nadyan barange ora akeh lan ora abot, nanging marga ruwa lan ora duwe pengalaman, Tarno kepeksa kangelan uga. Bejo Pak Sarjo tanggap ing kahanan. Kanthi pengalamane, Pak Sarjo ngiguhake Tarno kepriye nata barang ing boncengan sepedane. Awit iguhe Pak Sarjo, barang mau bisa ditata kanthi aman lan kepenak saengga ora mbebayani sing nggawa lan wong liya ing dalan. Tembung mreneo ndak ewangi ing waosan dina iki kang ngendikake dening Gusti Yesus marang para pendherek dalem kang lagi ana jroning kahanan lungkrah sarta kabotan sanggan. Kanthi tembung mau panjenengane kersa paring pangenteng-enteng. Pangenteng-enteng kaparingake ora kanthi ngurangi sanggan utawa malah nyuli ngenteni nggawa sanggan. Panjenengane paring pangenteng-enteng kanthi cara ngajak para murid padha ngangsu kawruh marang panjenengane, nulodo panjenengane. Panjenengane wis paring conto lan tulodo, sabanjure para pendherek dalem nyonto lan nulodo. Mula tembunge dadi mreneo lan padha sinawa karo aku. Pitakonane, apa kang bisa kasinaoni saka Gusti Yesus? Akeh, sakeh kautaman bisa kaangsu saka panjenengane. Panjenengane mujudake tulodo kanggo sikap andhap asor, sikap pambangun turut, sikap kasabaran, sikap welas asih lan sikap berkurban. Marga andhap asor, panjenengane kanthi bungah ngayahi tanggung jawab. Linandhesan sikap pambangun turut, panjenengane ora sambat lan gersula nadyan ayane abot lan banget rekoso. Sikap sabar ndadekake panjenengane tahan nyangga panandhang. Sikap welas asih ndadekake panjenengane ora mentala mbayangake kasangsaran umat dalem kang ana jroning dosa. Wekasan panjenengane bungah rikala mirsani umat kinasih slamet. Marga kaslametan mau kudu katebus kanthi wutahing ludira asok ing jiwa raga, mula linandhesan pangorbanan katindakake kanthi bungah. Kanthi ngrasuk sikap-sikap dalem jroning nyangga reribet lan sanggan, para murid kajamin bakal nggawa sanggan kanthi bungah jalaran mangerti makna sarta saka rasa lungkrah sarta sanggan kang digawa. Para tresna pelem kanasih, manika cara bisa kapigunakake kanggo mbiyantu pepadha kang lagi ana kahanan lungkrah lan kabotan sanggan. Kanggo kang lungkrah kita bisa aweh papan, wektu uga ati kanggo lerem lan ngasu. Kanggo kang kabotan sanggan kejaba bisa ngewangi nyangga sanggan, nanging kita uga bisa aweh iguh partikel pamrayoga. Kita bisa aweh talingan lan ati kanggo ngrungokake unek-uneking pepadha kang lagi ana jroning sanggan. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus sumbering patuladan welas asih. Kados dene paduka tansah tinarbuka tetulung sok sintena ingkang marak nyuwun pangenteng-enteng. Mugi kawula ugi boten nampik sok sintena ingkang nyuwun pambayantu awit saking bot repotipun. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci. Kados sing mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.